الرحيم ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوا إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما صدق الله العظيم. Alhamdulillah ayat ingkang nabi kita kewandahaken iki wau nesih nerangake sekedar karakteristik utawa watak abiyate wong-wong sing diterangno iki wong sing rada mampu apik lan yo umume wong ayat iki ngangge perumpamaan Gusti Allah dawuh ngangge perumpamaan sing jarang dumadi umpama ngene mesti kok ora Kenapa Gusti Allah itu pun pirsa kaulane sing jenenge manusa makhluk sing jenenge manusa niku diatur aturan sing enten sesuai kemampuane sesuai kadar kekuatane di mana ini makin lebih terangkan kanthi gamblang. Walau anna katabna alaihim an yaqtulu anfusakum walau anna lamun setuhune ingsun Allah iku katabna mesti sapa ingsun utawa wajibake sapa ingsun alaihim ing atase menungso kabeh utawane wong sing terang iki kok diwajibake apa ane utawa ing yen to mateni sapa sira kabeh angkusaku ing awak ira kabeh awi khruju utawa metuwa sira kabeh min diyarikum saka desa-desa ira kabeh. Jadi diyar niku jamake dar. Bisa bermakna rumah, bisa bermakna perkampungan, tapi jamake diyar. Nek mriki perkampungan iku ya sak bukuan, sak RT. Nek Arab niki cara diyar niku omahe kampungan boten jejer-jejer tapi mendhuwur apartemen. Dadi sak itu wonten pirang-pirang keluarga niku jamake dar utawa dadine dia niku beberapa omah. Mula diterjemahno desa kabeh. Ma fa'alu mongko ora padha nglakoni ya aladina. Aladina sing diterangno benane nika. Perintah illa qalilun kejaba sithik
minhum saking alalina walau annahum lamun setuhune utawi alalina iku fa'alu padha nglakoni utawa nindakake alalina maing barang yu'aluna kang den perintahake ya alalina asline maknae yu'aluna kang dipituturake tapi karena hubungannya awal ayat perintah bukan diperintahake bihi kelawan ma lakana mongko yektine ana apa mafa'al apa fa'al ana iku khairon luwih bagus lalu kedule kedue aladina wa syakkalan luwih banget apane tasditan tetepe imane wa ilan langalikane tetep imane utawa nglakoni perintah mau la taina yektine bakal paring ingsun Allah ing aladina biladuna sangka masyarakat ajaran ing ganjaran ali pangkang gede banget kang agung banget. Nah, terakhir ini ayat ini nyinggung khususnya yang wong-wong wingi sing munafik ngakune iman ambek kitabe ngakune iman ambek Al-Quran ambek Taurat ambek Injil iman ambek Kanjeng Nabi. Nah begitu metuki ruwet nah diwehi putusan diwehi solusi diwehi jalan keluar kanggo kitab Al-Quran lan hadis nganggo agama Islam itu malah nentang, malah bantah, malah kodoh pengen yuridu ayatah kamu bilato diwingi beda daerah ini malah kodoh pengen golek solusi, golek jalan keluar soko saklian Gusti Allah jadi soko dukun iso melalui soko menyoko iso nyelok melalui nyembah panggonan wingit kayu aturan liya-liyane secara sore gambar wingi ana wong malah aku pengen dirampungi ke toko ke buku jenenge Kabin Asron to. Nah, sing wong Yahudi malah percaya ambek Kanjeng Nabi. Terus berarti solusi malah terima pengen golek jalan keluar liyane. Niku di antara ciri karakter wong iki terus disambung ayat niki. Wong-wong itu diperintah oleh Gusti Allah supaya bunuh diri, supaya membunuh dirinya sendiri mergo nglakoni dosa. Utawa diperintah lunga minggat ninggalno desane. Jadi perintah sing abot digawe perumpamaan hipotesa oleh Gusti Allah. Wong sapa wae ora disebutno secara harfiah nama wong ya Al-Qur'an itu. Wong sing tipis imane iku nek diperintah nglakoni perkara sing apik. Kaya diperintah mergo nglakoni dosa gedhe kaya Bani Israil kon ane ketuhu anghusakum awri jumidiaikum. Kaya nek siji-siji kok monggo ora ngira ana sing bener wis dijampes dikilani ning Gusti Allah diperintah sing abot. Moko ma'fa'alu illa qalilun minhum. Ora ana sing bener mandang. Jawa sidik banget. Lah bunuh diri itu iso dimaknai membunuh dirinya sendiri atau membunuh keluarganya. Kaya perintah Gusti Allah ning Nabi Ibrahim. Nek loyalitase ning Gusti Allah wis 100% aja nek kok diperintah minggat ninggalno omahe ninggal desane perintah membeli anake wae. Nabi Ibrahim tandang. Padahal anaknya dirindukan berpuluh-puluh tahun nanti Nabi Ibrahim itu ngajak sitakno ukurnya itu wis 120 dereng kagungan putra. Ibu Sarah diceritakan kira-kira antara 90 sampai 95 kagungan putra. Terus bojone golekno wayah jusore Hamzah golekno wayah jenenge Hajar. Terus duwe putra. Nek bareng wis mateng bareng hamil jenenge wong wedok iku mbok bojone Nabi ya dicemburu. Bu Aisyah garwane Kanjeng Nabi ya cemburu. Pas
nate jago-jago nang putramu nang daleme puasa diteri jajanan ambek garwane liyane dan saya ceritakan Salamah itu Hindu ya jajan suampe kalau ini lehernya pecah tangannya bola karet pas ada wong akeh bukan Nabi jaro wong ini lo diisi-isi lo nesu tapi tidak dikendani tamu-tamu saat ini itu lagi cemburu dari bahasa ini umuka fil guru ibu jadi kakek kanjeng Nabi kan dianggap umul mukminin ayo untuk siapa yang melakukan untuk ayo bermangan dia tidak cemburu kanjeng Nabi Ibrahim begitu ambil Ibu Hajar langsung hamil begitu hamil itu usaha belum murang-murang aja sebelum mana belum aku terus rapat kok teknol masalah wonten singkat cerita terus kanjeng Nabi Ibrahim nek ora maju ya ora kersa mau bojone bar wis hamil wis nyedaki lair saya nemen cemburune luwih-luwih wis lair wae murang-murang terus kok minggat ya bojone sing dia anak mau kami kanjeng Nabi Ibrahim boten kersa nek betul layu begitu oleh layu ditundung supaya ninggalke daleme sing nang saiki cara nang Palestina didhawuhi supaya hijrah ninggalno omahe nang Mekah saiki nek piye nek ngarani haram Mekah ora Ka'bah ora apa-apa Ka'bah wis kare bangunan cilik ngono ae kare pondasi tok terus ditinggalno nek kono nek ora anak sing wis suwe dihidukan iku ninggal nek ora ya ditinggal mergo berlain saking Gusti Allah begitu wis gede terus saiki remaja bulan remaja lulus SD kalau mau saya kalau wis iso mlayu banter oleh perintah kon beleh anake sing duateng sing dirindukan wis ora kepetok barang metuki wong Palestina Mekah riwado enek kene Aceh kono barang kepetok diperintah kon nyembelih iku nek kanjeng Nabi loyalitase Nabi Ibrahim Gusti Allah 100% ya dinyanyi mula ayat niki najan niki ora kira dilakoni mbek umat kanjeng Nabi wong mergo wis roh menurut kakek-kakek niku nek diperintah buat padha Rasulullah tapi tahu dilakoni mbek Nabi sing loyal cinta patuh nang Gusti Allah 100% kaya Nabi Ibrahim perintah sembelih tapi begitu perintah dilakoni ora terus anake disembelih tenan kanjeng Nabi Ibrahim apa disembelih niku birange ditempelno nang gulu niku diomong-omongno ora das ora iso nyakoni kulite nganti ping 3 terus bante birange ceritane kita ngoten panggung ben ini buat gablak ibu anten niku terus bilangnya itu diceritakno dikakil Gusti Allah iso ngomong cara basa Jawa niki kula niku bingung Nabi Ibrahim jenengan karepe kon medhotno bulune Ismail tapi kula diperintah Gusti Allah oleh nyatoni kulite Ismail terus akhirnya wedhus saka lahir saka swarga terus barang wedhus saka swarga Nabi Ibrahim takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar sampai juri kalau kasih takno awal mulanya takbiran itu kan Nabi Ibrahim sampai beli anaknya ya ora kok arep balesan tapi wis ikhlas tenan ae sembelih tapi kalau itu ora sing lakon kejaba sepiti utawa ditunduk supaya ninggalno kampunge Kanjeng Nabi hijrah ing Madinah ora ana sing kuat nglakoni nek ora kepepet nang omah wis ora duwe apa-apa ben kaya apa angel dijanjeni nang Sumatera apa Kalimantan nek kono Jombang kaya gampang ben akene apa tujuane kan kita boleh dunya mengangkat hijrah dulu dunia kaliku sampai tujuannya dunia jangan itu yang wedok atau tujuan yang wedok ya oleh wong wedok sing kaki kuku ya kaki kuha jadi tujuannya dinikah itu yang wedok
Jadi upama Gusti Allah merintah nang wong kon membunuh dirinya sendiri utawa paten pinaten utawa tinggalno bondo tinggalno kampung dijambes nek Gusti Allah dipek mafa'anu illa qalilun minhum ora bakal mesti gelem lakoni coba sithik banget untuk dioperasikan bandingno ke zamane awake dhewe saiki. Ora usah ninggalno disone, ora usah membunuh dirinya sendiri. Kalahno kebutuhan pribadi, menangno kebutuhane Gusti Allah, kebutuhan ngaji, kebutuhan sarana umum. Kuwi kae lho. Utamano sarana umum, utamano sarana sing kudu kanggo jihad fisabilillah. Iku wae dijambes mafalu ilha qulilun minhu. Cek diakoni, cek ra diakoni, nyatane ngono. Kebutuhan pribadi kalahno aja nganti wedi lesu wedi kalian wenek jariyah wenek murbalatum iki diakoni diakoni dijamin ke Gusti Allah ora 10 dina sing enggak iso iki Pak Singa dhewe ketongkal ketangkil ya muga-muga urus sempat niate atine yo pengin muga-muga. Jadi Gusti Allah niku nek perintah nek makhluk sing jenenge manungsa mergo sayange iku ora diperintah sing abot-abot. Mergo nek diperintah abot mah perintahé ora kali kula nafsa illa wus'aha perintah nganggo agama Islam syariat Kanjeng Nabi iku nganggo perintah sing ora ngira ngantek membebani luwe kekuatan gak. Jadi agama Islam perintah Gusti Allah itu perintah sing entek kok kabeh perintah sing kanggo manungsa anggere gak iso trimo berarti gak padha manungsa iki sing apa perintah Gusti Allah dikon-kon bae tangga ya entek kok diganjar gedhe kuwi kebutuhane wong nek kon bae tangga dikon-kon bae sedulur itu perintah Gusti Allah nek pedhok kon salah kan entek kok ora ana sing aku gak perlu mergo nek aku ora ngerti kon salat di salat sing aku di salat itu 5 waktu dina subuhe 24 jam nek sak wektu iku kaya bakal nek salat paling 5 menit wis kesuwen 5 menit nek nglamut 4 menit setengah nek nglamun yo enggak Allah ya oh dilongkat tanggal 1 Allah Akbar kabeh ngabuk ya dia buk radun sami Allah liman kami dia waktu nane babar nyemprot ya dit ngantek ape salam iku rodang bar-bar nek kelakon ngantek duh iku wis bakal pirang rakaat yo sing eling malah Allah Akbar duwe iku mas aku tak kesel kloso tapi kok enek lho nasar lamun iku ana macam salah 5 menit nek lamun aku barang yo nopo wae tapi yo rada sithik lah akeh sampeyan ning Lampung aku ora maknane ya padha aku yo Lampung ora nabi yo lah salat sing sedina sunyi kon 5 waktu iku wae dalam salat nek gerakan senam sing ora ana nek senam nek tejim nek lari-lari kene iso kok menarik acara supaya kenceng nek sujud iku guyano anu peredaran nek otak jadi dulu terus diangeno dicengkengno dan lain-lain enteng kabeh terus kan poso itu kan wong mesti kuat lan gak lara nek lara ora dikon poso nek lara sing ora iso mari ora dikon poso nek lara sing ora iso mari oleh ngambeli nganggo dia samut di dalam sedina poso ya dikon wis dina tok ora sedina suwi utawa dina bengi wong nek piye nek nomor dina suwi kuat kok iku kuwate Ustaz Farawi jere bunga klopo kulitan ate golek sing bathoke tipis klopo terus jajal ngarep klopo sing kulitan sak sepete aja diplontosi nah hotel rangane nek iso nyigano
Lah kelapa diplontosi dijupuk sepete kon arep bisa pusat kan. Konsentrasi pisang ora pecah, tidur ora pecah, ping 10 susah pecah tapi tangan yo lino. Alah ampun tenan yo klopo mlikan sing wis jare enek anu enek sepete. Karat ping 1 nek iso pecahno sak kuplek tangan. Jadi perintah poso itu enteng, Gusti Allah manusiawi kanggo proses bersihkan lambung. Poso ping mulai nek sahur kan paling wis nyedaki wis sholatu wassalamualaikum kuwi ta wis nyedaki karek Allah akbar rong menit iku sahur. Waduh, Allah akbar ya gua kesane. Engko nek Allah akbar sing sore daging nyandak blok-blok kan ngono. Dadi lan ngakon poso Gusti Allah sedina tok. Ora ngakon poso rong dina rong dunya bleng boten. Nek piye nek jadi tahu bleng atik sik muteh. Mungkin pituk tuwa minggu-minggu sak 10 nek sahur. Alah. Waktu puasa malah awak disiksa dhewe-dhewe. Kuat kok. Jadi poso iku milik sak dina tok. Ya enteng Gusti Allah ora mikara makhluk. Apa nek aku kaji iki duwe kok. Apa nek kaji iki men kon amlaku loro rene ngubengi Ka'bah ora iso kleru ngubengi Ka'bah tawaf iki gak iso kleru. Mergo lakune ngene terus. Nek kleru nek nganti mlakune kleru didani gak wong tabrakan. Dadi ora enek sing angel. Kaji mulai kok dari sing wote Hajar Aswad mubeng terus ping 7. Nek ping 7 ora mantep tambahi, urut begitu tambahi nek. Nek surat ora kleru gak duwe kleru, ora enek sing angel. Angger kleru mergo ora iso kleru tabraki wong didaki jauh wong. Bar kuwi mlaku ke sofa marwani tapi diting kene loro rene. Ping 7 ora kuat numpak kursi saiki gampang nanti nek ora wajib gaji ora wajib. Mbroh nanti nek kaji ning masjid ngono wae kaji ning fakir iku nang masjid mbroh iku nek didit ora duwe ora rusak nanti kan enteng. Dadi perkara sing enteng Gusti Allah dijanji atena laduna ajrun azim. Aku Islam gampang tok perintahe. Kon gandengan nek bojo rene kuwi yo enteng diganjar asiluhun nabi ma'ruf. Ngrangkul bojo, ngumpuli bojo ganjarane. Angger aku yo berarti rampung. Pengen ngrangkul tanggane lamane. Rampung kaya kucing kaya sapi macan sanggol-sanggol. Lamane ora bojone tidak, ora bojone di golongan rene. Ngoten niku ora aturane kok kucing gandengan muar-muar nyuluki wong liya nyuluki tanggane. Utawa kaya dengan jebul majang ora wong. Dadi agama paling manusiawi. Paling wong ke wong. Perintah Gusti Allah niku perintah sing memanusiakan manusia. Ana sing ngomel ora ana sing abot. Angger krasa abot berarti kita belum menikmati sebagai wong. Umpamane makan. Salahe ya awake dhewe nerok-nerok ketek wis nyapa tangan kiwa pengen kaya tangan tengen kiwa tengen wis duwe diwekne ketek iki ngangkat nggo sikil nek iku ibarate wong serakah nang papangan yo enek ngombe yo cukup nakar-nakar ngene tanggane diroyok ngoten iku kaya ketek utawa bayangno pengen rusak dhewe menahan dhewe kaya tau blok kaya macan. Rumakane kuat dhewe kabeh-kabeh kok ditantangi kaya macan iki. Moko dikerokok apa ditendang, moko disasak apa mana. Artinya kita nggayuh di awake dhewe nglakoni dopengin perkara sing awake dhewe iku ora kuat dikuat-kuatno. Bahasane awake dhewe iku kosong mulai sakabehane wong. Nek dhewe sadar sebagai wong, Gusti Allah iku perintah sing wong perintah sing ngepenake wong. Kok salah, ganjarane gedhi, padha wong salah. Sing paling abu gamane kok dakwah nang sedekah
Sedekah Gusti Allah iki sedekah ora mungkin mlarat kok. Sedekah iku mimaro sakuna sangka sebagian rezeki sing tak paring ning kowe kabeh. Lah sedekah iku ora kudu diblekno ning masjid anggar kantor mati kasar boten. Pertama, sedekah niku ning keluargane, ning bojone, ning anake. Wis cukup diwenehi anake, bojone, keluargane, dulure sing cedak-cedak sik. Wis cukup. Engko terus tandane sing kaya kurangan. Bar kuwi ya nek sarana-sarana kanggo berjuang fisabilillah ngono wae. Sedekah iku sego sak piring sing diudhar anak bojo niki niat sedekah dadi sedekah. Sangu sing dina diwenehi anake niku bisa nek nyaloni. Bae padahal nek nyaloni piro 20.000 blak nyaloni 20.000. Nyaloni 5.000 saiki wis kudu. Iki dinati sedekah niku dadi sedekah. Lah nek anak wis cukup, bojo wis cukup kanggo sedina niku. Enak kegiatan kanggo sosial kanggo disekno. Aja wedi nek tak weno bangunan masjid nang pondok. Lah sekolah nang sing kanggo jogo anakku apa ulane kok bingung dipikir. Wong dipikir Gusti Allah kok bingung mikir. Nek dilolo kan akan perhitungan itu dhewe keciwa keadaan. Terus kirian menjadi sekali. Wa idza atainahu min ladunna ajran 'azima. Gusti Allah janjine. Upama wong-wong iku padha gelem nindakake sing diperintahna Gusti Allah. Mbok abot kok enteng. Oh ya, mireng ayat iki saya tidak bakal ngomong. Lah kok aku didhawuhi tenan wae Kanjeng Nabi. Kon nyemplung sumpah kon bunuh diri tak lakoni sing dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi. Iku saka loyale Sayyidina Abu Bakar. Diperintah apa wae perintah Kanjeng Nabi. Sing perintah Kanjeng Nabi saka Gusti Allah mesti dilakoni. Barang sing diperintah niku ora sia-sia Gusti Allah. Gusti Allah janji lakana khairal lahum mesti luwih apik. Setiap perintah yang dijalankan oleh kawulane Gusti Allah niku ora nyak-nyakno, ora ngira terus sia-sia. Diperintah sedekah, diperintah sholat, diperintah jariyah. Jariyah itu Gusti Allah janji bolak-balik ning ayat lan Nabi yang janji. Yang usu bimalin min sedekah ora kurang padha sing di sedekah, sedekah. Balayasad baik tambah. Iku jane fakta, ora ono bangkrut, bos keleran kok kaya sedekah ora kudu. Nek ono nek padangan dhewe kudu terus ngate sing bangkrut iku mergo angin metro makhluk suratono buah sing bangkrut entah ora tau nek kakean langsung diapa ora tau tuwa dan ora bakal enak mergo janji Kanjeng Nabi lan Gusti Allah alladzina yunfiquna amwalahum alladzina yunfiquna amwalahum sabilillahi kama sali habbatin ambatat sab'a sanabil kaya dene siji pari gabah duwono nukulno satu asana bil pitung uli saben sakuli kalau 100 gabah jadi 700 utawa luwih akeh Allah yudha'u liman yasha saya tambah nanti tak cerita malah sahabat Abdurrahman bin Auf biyen sing pengen melarat iso melarat jubetan pengen melarat ora iso melarat malah sedih. Ingin melarat ditukono panenane wong sak Madinah kurma sing gosok-gosok diborong cara kene pari gabah sing gosok borong kabeh wujud tambah terus ae. Dadi kurma sing gosok dituku kabeh. Iku tulus lho ora kok pengen ben berarti gak aku ben rugi to. Kuwi arep duwe tukono kurma gosok kabeh. Seneng deh. Alhamdulillah bisa menikmati dina tanpa duit dadi anjur. Cara bahasa
dhewe lho dilarang sane ngalah niku ana utusan saka kerajaan Yaman golek kurma sing bosok dienggo obat dienggo ramuan obat dadi kurma sing elek bosok jambu niku digorong kabeh ambek utusan Yaman regane berpuluh kali lipat. Wah iki syarat-syarat niku malah nangis berarti akeh malah nangis Abdurrahman bin Auf perkara piye guru kaya piye kok sabate wong sing kekurangan kok malah titik duit kaya ngene berarti akeh kok gak utuh sing nangis berarti nek paling limo terus jebul nangis sampe tau kurang ae malah alhamdulillah kok nang akeh nah jadi orang-orang itu bangkrut berkurang guru tahu rumon yo ora bakal ono tapi ngono niku dia sing percaya ya percaya nek omongan tapi hati ekor mantep nek omong ya sithik-sithik gue rela padahal wis dijanji nek wong mau perintah Gusti Allah lakukan penuh dengan dedikasi ya supaya loyalitas penuh lakana khairul lahum mesti imbalana luwe apik endingnya luwe apik wasyat atas kita artinya luwe jejak imane kuat ora gampang liar liur pokoknya diperintah singkirkan Nabi Bujal ora kakean perintah ora kakean apa jenenge tawar menawar ora kakean pertimbangan anggo sing perintah Gusti Allah nyang cara kene perintah yai nyang ora kakean piye sapi kok piye tandurku kok piye anakku dajane kakean kono kono ngomong tok ae duwe erek wong bawane ngoten lho ranjang malah kakean pranono kakean ngangkem wong ae kan ndro ora wong kowe lho ayo wasa kita dijanji nek wajikan la tainahum biladunna ajrun azima Gusti Allah janji ngwehi ganjaran sing banget gedine ibangga terang nek salah umpamane terus wengi nggur 5 menit 5 menit iku wis kesuwen rada pantep ya apa sih berarti nek langga nyanyi ngomong kae cukup tidak abrak kita harus 5 menit jadi dalam dina sewengi 20 menit padahal waktu 24 jam nah dikumpulno sak umur yo pamane umure 100 tahun lah kaya suwe orang ngira masuk 10 tahun nah dikumpulno nek salat lha ngono iki ganjarane swarga selawase kepenak selawase nah swarga wis gak ana wong tuwa aku terus nah turu ya kaya mati an-naum musibahul mauti iki jenenge nang swarga ana balase srengenge padang tapi kaya salju la yauna fiha syamsu wa la zamharira ning swarga ana srengenge ana panas padang terus ana peteng ora ana peteng kaya iki kene penak selawase ning swarga ana pengen sate ora usah antri ora usah oleh nyodot-nyodot wis batin yo sate gede bak wangan nang kene tak kira sudut paling plus sudut itu blenger ya. Coba nek kono tak satu sudut ra blenger, ra kudu sing sebab ora ono isi, ora ono isi, ora ono peceren, ora ono wong pipis, ora ono wong isi, ora ono wong pilek iku ora ono. La yamasuhum fiha nasabu wa ma hum minha bimukhrajin. Ora aku sing golino kesel ora gak tau. Selawase iku ora ana enteke ning dunya wong sugih bledu kaya apa mesti ana enteke bareng kaya pira 100 taun sudah urip gagah-gagah nek sing nomone wis umur sudah bidoro ya wis penting kerja doyoke kerja kule nek mlaku wis plakok dilitok kaya ning sakle kapan sate nek pengen nggur-nggur padahal ilmu baru lewat serit ini kan hampir lewat seritan lewat Quran cukup ini ora beda ambek lumbu ora beda ambek minyak ora beda ambek apa kan rene sithik lho pengene awet seminggu nyaleni cak pengen nyate dan
mentul goreng dulu barang wis diumput lho sak glenderan didol sampeyan nang ngono mangan sak pira wae ora duwe blender ora ono waken ora ono kudu isi kudu tipis ora ono aja kok tipis kudu wae ora ono lan sebut aja ora imam terus jadi niku jalane wala tainahum terus disate iki wana wala taina yaktiba kalu hati ingsun lawa ing aladina siratan ing dalan mustaqiman kang jejeg kang lurus dalan sing lurus iki dalan sing lametno ngayemno dunyane akirate dalan sing bendina kula jenengan jaluk ning salat ping 17 minimal 17 maca ihdinas siratal mustaqim wis dina suwi angger ora ana ping 17 ya ora bener salate mergo jumlahe rakaate dina suwi iku ping 17 sing saben salat nyuwun ihdinas siratal mustaqim nang jero Fatihah ya Allah Gusti kula jenengan paringono pituduh dalan sing lurus iku mau jenengan ndonga nek salat iku minimal dina suwi ping pinten Pak Yai ping 50 alhamdulillah ping 17 iku dadi kula karo ngantuk nah iku nek sing wajib iku kan nek salat sunat sak luwih ping 4 luwih ping 4 nabi ngasar ping 4 duka ping 12 najud ping 24 rakaat cara mono lampun wis dina wae sing penting saben dina suwi kula jenengan niku sami donga ihdinas siratal mustaqim minimal kudu ping 17 angger ana ping 17 dosa ora salat nah salat berarti angger guru ping 15 ya tinggal subuh kudu disauri nek daerah sengaja nek daerah sengaja ya dosa salat niku ana carane nek lunga piye nek lunga ora mati wis hormatul waktu nek ana tayamu ora ono banyu nek rumah sakit ora iso wudu ora iso tayamu piye salat hormatul waktu saya takbir niat ingsun salat hormat waktu batin baik engko nek waras kondisi normal lagi disauri dikodo jadi itu jenenge salat hormatul waktu gampang salat itu ora ono sing angel perintah Gusti Allah mboten wonten sing angel angger wong atine yakin madhep nindakake perintah Gusti Allah kanthi yakin loyalitas tinggi lho wala hadainahu siratal mustaqim dijanji Gusti Allah bakal dibina dipimpin melewati dalan sing lurus ya kuwi agama Islam dalan sing paling ngayemno ning dunyane ya ning akhirate terus wa mayyutillah iki ada kisah yang inspiratif sebab temurune ayat niki sebab temurune ana sahabat wong asline terangke jenenge Sauban itu maula Rasulullah bekas budaya Rasulullah sing wis dibebasno terus dadi beban Rasulullah suwayange nek Kanjeng Nabi pol-polan suatu hari kepethuk Kanjeng Nabi ditakoki lho Sauban awak ndek tok bujal ndek tok lemas ora bersemangat kenapa le cara bahasa dene ngoten kuwi ora apa sahabat terus matur Kanjeng Nabi Kanjeng Rasul ya Rasulullah ma bi min waja'in wala maroti kula niku Kanjeng Rasul boten kok lara boten kok saya kesel menanten boten nanging kula niku kuwi pak senenge nang Kanjeng Nabi jenengan nek kula boten kepethuk jenengan kula susah sedih pokoke jubah wahsyat sedihah dadi wedi kangen sing sak pol-pole kaya jakno nek kan pacare nalika salah nang seneng-senenge jakno
Wali ra petuk iku pokoke ra peduli ra panas, ra peduli udan mesti terjadi. Berkati lah sauban iku ora kepetuk bae Nabi iku susah ra apa. Terus hatta al-qoka iso gunane petuk jenengan. Kula terus lamun Nabi. Wa zakartul akhirah aku ngaten iki terus eling akhirah Nabi. Sobat tengah akhirat niku fakiftu ala aroka kula wedi nek boten petuk jenengan tengah akhirat jemben terus piye kula jemben. Padahal kula ngerti jenengan jemben tengah akhirat swargane paling luhur dhewe. Lah kula niku nek mlebu swarga nek mlebu iso mlebu paling pinggir dhewe. Terus pripun kula nek boten petuk jenengan jemben kanjeng Nabi. Mula terus dadi sebab turune ayat niki. Ana nek sahabat jenenge Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Iku awake bocah aman arep. Cara saiki yo ado daleme Madinah. Antarane pertengahan Kuba ambek Masjid Nabawi Madinah. Iku yo kira-kira ana 10 kilo kota Madinah. Nek ngaji iku yo ora iso dino nang rombongane Cahangno niku dikongkon siji-siji gentenan, kowe saiki ngaji ya, golek bar kandhani ya. Cara kene wong kan ana sing sibuk jenenge cara duwe cara ngomong. Kowe saiki menyang ya golek bar critane wong sing disampaikan apa. Cara kene pamane dina iki karo biro iso sing dikon menyang ngancani. Kowe menyang ya iso nek wis bar menyang critane sing disampaikan apa tau. Kok iki ora tau. Dikandhani ngoten. Rabi'ah bin Ka'ab suwe-suwe ra betah terus wis ditinggalno angone kerjane ditinggalno terus ngapura ning Kanjeng Nabi mendina mateni undur ning Kanjeng Nabi nek Kanjeng Nabi mlebu daleme terus ditene ngarlawang nek ora miyos ya terus lagi turu ning Sufah sing tak terang Sufah niku penduduk penghuni Sufah ngene wong pikir-pikir karo undoni Kanjeng Nabi pokoke buat hormatnya dengan Nabi. Terus di perintah dengan Nabi. Ya Rabi'ah salni mu'atika. Rabi'ah ya sayang koyo ya sayang kowe. Kowe jadi jaluk apa wae nek aku tawakke Rabi'ah. Lu ana bocah enom bekas ngomong. Dikongkon jaluk apa tawakke. Ya wae dhewe. Lu duit piro sudah mesti tak wae mesti kalau tak jadi tak gawe kowe jadi ngomong pokoke tak wae mboten apa-apa nak to mawon mesti ngono mboten Rabi'ah sik sekedar dadi benjing kula langsung lan nyawi Rabi'ah as'aluka min rafaqataka fil jannah kula mboten nyuwun apa-apa kanjeng Nabi nyuwun apa dunya rezeki kula pun dijaga Gusti Allah enggak bunuh ya boleh boten jatah kula boten asal kula pengen cedhak panjenengan jengben nang swarga terus kanjeng Nabi ya seneng ya kaget nek kok ya iki ora bocah penjalukane kaya ngene kon jaluk apa wae dhewe kon jaluke kula nyuwun sumben nang swarga saged cedhak panjenengan yo ben cedhak aku ora sih ngono Rabi'ah jaluk itu nonton. Saiki fa'inni ala saiki bantu aku ya mujudno kepinginanmu kuwi Rabi'ah. Bingkat roti sujud, wis ngake sujudmu ya. Sok ben iso cedhak aku. Dadi kon ngake sujude, kon ngake salat sing sunate ben iso cedhak Kanjeng Nabi. Iku dianggap turune ada niki sauban mau jadi sauban ora petok cara kaya kene kaya hai patang kaya wajib ra petok aku seminggu demoro wedi pucet kenapa ya sedih kita harus jubet ora petok angger petok e bunga kuwatir kula ngene iki terus eling sampeyan mati awak dhewe tau mikir ngono mungkin mati sampeyan ora petuk masuk di bawah wis kapaten wong itu karuan nasibe ngono tapi iki sing tinggal Kanjeng Nabi pengen
selalu cedak dengan Nabi ngantek saking senenge terus kelingan mati sampeyan piye aku nek ora iso kepethuk jeneng Nabi bukan jeneng Nabi bakone mesti diwine swarga aku yo nek mlebu mesti nang iso pinggir dhewe bola emper nek ora petok terus piye fardatu akhirat yo terus akhirat jeneng Nabi niku sauban niku pernah sesekali kata Nabi perintah sapa sing wani janji mbek aku sapa sing wani janji aku siji perkara tak jamin mlebu swarga kula Nabi sak takok sauban niku apa begini perintah apa tak jamin kowe dalam gelem janji mbek aku aja njaluk ning sapa wae aja bergantung ning sapa wae sambut kula Nabi sauban saka sayang dengan Nabi nanti suatu ketika pernah numpak jaran wah ape lho itu bahasa Arab ya Pak kedawan numpak jaran coke ceblok ape dijupukno wong niku sauban niku wau sing susah nek kabeh Nabi ape dijupukno wong aja tak cukup dhewe janji mbek Nabi iki garansi mbek Kanjeng Nabi aku besok ke swarga ora oleh mbebani sapa wae lan iku enten kiai sing kira-kira diumbano klambine ra enak nek ora oleh iku enak jare piye iku akhirane sahabat sauban aku ora betah iki ora betah serang-serangan lho kok aku ke ndoloran diumbano bojone iku ya tak oleh klambine sarung itu kan bojone kan punyai IPP dikirno sak santri itu diubah nek diubahne ora kok ngarani najis gak ben santrine ra wani ngempir nek aku ro dhewe nek mbah apa jenenge sepeda diulang mosok iki bujangku pun kanggo usaha jenengan ikan haji boten digagal ubah-ubah boten kersa diulang sapa wae niku cara alikane sahabat sauban Allah memegang janji ning Kanjeng Nabi supaya aja jaluk-jaluk aja beban sapa wae iku ora kok boten tapi rasa seneng beban sapa wae niku bab keturune ayat iki ayat kita paus yen temane wa may yuti'illah wa rasulah iki ayat iki sebab turune sauban wau di antarane kalau kita sebagian riwayat tapi sing kuat ya sahabate anu riwayat tentang sauban wau sok susahe dilek gak oleh gak iso ora pedhot Nabi terus turun ayat iki waman utawi sapane wong ora kudu dadak bagi kena lan sing penting paham waman utawi sapane wong iku yuti lamun taat sapa wong Allah ing Gusti Allah wa rasulan utusane Allah sapa wong sing taat ning Allah lan Rasulullah taat niku taat karo langsung nindakake sedaya perintah ninggalake sedaya cegah sedaya larangan sing marai abot iku sedaya niku sing ora abot lah nek perintah sing wajib zakat ya wis puasa ya wis zakat ya wis haji alhamdulillah ya wis sing lakon kan kadang haji iku dilakoni betul perintah sing ketok-ketok larangan mabuk ya boten musyrik ya boten sing ketok sing ketok larangan gibah ngrasani aku larangan sing marane abut kan kabeh iku apa ngenyek rendahno wong iku ora oleh buane wajib napane potongane cingoe apane dosa gedhe nyene wong diancam wae la yaskhur qaumun min qaumin ora oleh haram rendahno ngenyek wong siji suatu kaum merendahkan ngenyek esuk iki bahasane karek neng kaum liyane asa ayyakunu khairan minhum niku nek surat Hujurat juz 6 ora oleh wong rendahno remeh wong liyane
boleh jadi orang sing dinyek iku luwih apik timbang sing nyek. Dadi umpamane aku ngrasa waca sore pas enak dia boleh wajib kudu apa. Bisa ini bisa gede kula. Kudu jalan kula ning Gusti Allah. Dia boleh bayar dia. Ampun apa. Dosa padha iku ora oleh. Wala nisa'un nisa' itu ora oleh yang itu ya sunah itu tak apa pakai cangkem tak bawane maju bawane nyanyi oleh itu bisa jadi asa ayakunna khairan minhum bisa juga sing dinyanyi kuwi apik timbang sing nyanyi. Jadi rawleh wong. Nah kita nggak sengaja lagi kalau rendah no dia, ibah jaminan lino iso sore, mulai udah ibah. Lah kalau itu yo ye sabar pengalaman itu sejarah yakin sejarah sing mau ngapura dan mawon apa itu nek besare dilih-lih ngawit melek petik nyate apa itu nek mau sing tak kodi sokoan bisa kuwi sapa wae akeh banget. Terus maca istighfar, maca qul huwallahu ning dosa ida Aisyah. Dadi upama awake dhewe mboten dinanjani sotangin nek wis sangu hataman Quran. Qul huwallahu niku fadilahe kaya Quran. Istighfar kanggo awake dhewe lan kanggo liyane iku iso mbasuh dosane. Dadi nek besare masuk tahasub muhasabah nafsi ngitung-ngitung awak ya besok kok pira-pira ya kok ngapura terus istighfar ini taat jadi taat ning Allah kan Nabi ya sakuwate sing ora kuat terus perintah mboten mergo ayat ya nerane wattaqullaha mastata'tum taat ning Gusti Allah sakuwasamu tapi sing tenanan aja kuwasamu nyang kuat aku dikek tapi ibadah poso ora kuat tapi salat ora kuat alasan ngaji ora kuat manusia boten dadi sak kata tok kuwi dilakoni sik ora kuat lagi bapane kebutan dos ora kuwi wong rene wong tenang jan wong tenang gue nek dos hari kuwi tukul bawane didos iki aja nganti niat aku ora ngira kuat iki aku tak sahur jam 6 bisa saya kok jam 12 kok jam 11 kok boten ngoten tetep niat poso jadi mata tok itu ora diisi nganggo ukuran kita niat poso dibadaan jam 12 jam 1 jan ora kuat tenang nek ora buka semaput utawa mati oleh moka jadi moka sak ilange terus tok ora terus tam terus enek wong nek warung mego nek dosa sak kono wonten iku dadi wis mulai rasa dedeke ya wis leren kok iso terus nek kok terus kan wong terus borong golek tambah sugih kok ora omah pangan berapa nukang boleh nambah ora apa mangan seminggu cek cukup wis diniati sik ora kerja kok subuh kok kono ya tak rono aku repot kok malah guyon Gusti Allah ora rono mulane poso ngoten iki aku ya poso sampe sawah dhewe ngoten niku apa garane wong pinggir alas ora nyamin ora samin tapi nyamin omongan nampak tak bener dhewe. Jadi taat yang Gusti Allah sing penting niat lakoni sakuwate diri di tengah-tengah kok ora kuat oleh medhot saka perintah mau supaya awake tertolong saka balane balak semaput mbok piye ora piye kok tenang. Sapa wonge janji Gusti Allah sing taat ning Gusti Allah lan Rasul. Jadi taat iso taat nek wong ngaji. Nek ngaji ra iso taat. Kira ora wahyu neh, kira wahyu wong. Wong ora HP tok ora iso taat.
kudu ngaji nek wong sing ngerti kitab, ngerti ngaji, ngerti gimana agama Islam jelas ngaji bilang. Sapa sing nglakoni Allah Rasul janjine Kanjeng Nabi, janjine Gusti Allah faula ika mongko utawi mengkono wong sing taat mau. Iku ma'al dina dikumpulke sertane wong akeh. Kan amakan wis paring nikmat. Sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase alladzina rek wong sing sayang Kanjeng Nabi mau contohé sauban mau sapa sing taat nek Allah lan Rasule monggo bakal dikumpulke marang wong-wong sing padha diparingi nikmat Gusti Allah sing kaya ning Fatihah wa siratal ladzina an'amta 'alaihim niku dalane wong sing jenengan paringi nikmat Gusti. Sapa wong sing paringi nikmat dijelasno ayat niki. Bayane minan nabi nasaba para nabi. Dadi suratul ladzina an'amta niku sing dimaksud wong sing mendapat nikmat itu siapa? Pertama separa nabi. Kabeh para nabi wae nabi Adam sampai penjero Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku kabeh wong sing entuk kamulyan nikmat oleh siratal mustaqim. Terus sabanjure sapa wasiddiqina lan para sahabat sing bener-bener kabeh sahabate para nabi iku perkara kabeh benerke para nabi wasiddiqin. Wasyuhada ilan para syuhada wong kang mati syahid wong kang berjuang fi sabilillah. Wada nabiyan wong mati syahid sing dhahir batin iku sing perang merangi wong kafir. Lah sing syahid akhirat tok ku kata umpamane wong sing do pas ngaji iku syahid akhirat tetep kudu didusi disolati. Wong sing sedo pas loro weteng nek wong ahli taat ahli ibadah niku syahid akhirat dadi boten dihisab. Wong ahli ibadah lho ahli main, orang ahli banting keplek, banting balanan, pas orang weteng terus dulu, yo sangit, yo rasa gitu, sangit panggang neraka, sangit. Jadi sahid akhirnya orang kudu ahli ibadah, terus akhir wong kecelakaan nang jalan, mati, pas nglakoni apik, itu sahid. Pokoknya uripnya ahli ibadah, orang ahli maksiat. Terkadang jalan apa udah kudu kel butuh mati sange nona bapaknya ngelahirno ibu ngelahirno ana sing terus kebudul tinggal iku nek ibu-ibu ada ibadah syahid akhirat supir rati bisa man pokoknya tetep kaya wong sedo biasa didusi diulesi di sholati nek syahid asli ora oleh didusi ora oleh disolati rawat diulesi langsung di makamnya nganggo sandangan nganggo perang. Saiki ora ono Palestina Lebanon wong sing dibantai Israel itu pas perang merangi wong kafir niate jihad fisabilillah ngoten niku nek syahid langsung dikubur anane mergo darahe pakaiane supaya dadi bukti lan Gusti Allah. Nah, banjuri wong sing taat mau kejaba dikumpulno mbek para nabi, para sahabat, siddiqin lan kafire sahabat para nabi. Ana sing marai siddiqin iki ya pokoke wong sing nyekseni benerno sawasaan sak anu nek sak tiba walange sak perintahe para nabi. Nek kafir afadil ashabul anbiya limbala watihim fisidqi. Jadi wong-wong sing utama sing dadi sahabate Nabi sing menangi Nabi nalika sugeng banget limbala watihim banget fisidqi dalam benerno percaya nek Kanjeng Nabi niku para sahabat baru manusia wasolihin lan wong saleh kabeh ben wong sing taat nang Kanjeng Nabi lan Gusti Allah kejaba dikumpulna para nabi para sahabat lan para wasyid dikumpulna wong saleh-saleh wong saleh-saleh iki umum terutama sing saleh para wali lan para kiai
lan para wong sing amal saleh. Saleh secara umum niku beda saleh kiai ya ulama haji sadaya sing apik. Nek saleh pejabat masa ape tukang nek jam 09.00 ora saleh jenenge wayahe kantor goleki wong. Saleh pedagang ya lepas subuh tidak sekedar dari pasar. Masa pedagang atau tukang nek jam 8 ya ini serana wong tuku. Soleh wong tani ya jam tengah 7 awane jam 7 karena sawah. Nek sawah sing apik ora ono yang galengan kilang ora ono yo antap-antapan. Iku ora soleh nek niku. Dadi soleh iku ora maknane kudu apik kaya bayai kok. Dan bayai kabeh ya iki nek atur kang tuwuh dol dinoku. Soleh pokoke patut terpantes sampai mulai. Soleh polisi, polisi soal duka terus ada jam itu jam 8 jam 9. Soleh polisi masuk apa silaturahmi terus kantor. Ya soleh, tapi ini tidak terus. Jadi soleh niku terpantes sesuai porsi kapasitasnya masing-masing, tetap ibadah taat dengan Allah mastaqatu. Wah sunalan iku lan bagus banget. Wah sunalan bagus banget sapa ulaika mengkono-mengkono wong sing taat ning Allah lan Rasul apane rafiqon kancane wong sing dikumpulake para nabi saleh lan para syuhada sholihin iku sak api-apike kanca kumpul najan ora padha derajat swargane tapi iso ketemu sesuai kekarepane sesuai penginane pengen ketemu sawaya-waya bakal iso ketemu kene swarga iku ala sururin mutaqabilin nek kepethuk jagongan neng sehingga sana neng apa jenenge mesepet yang surure serbangi nek kasur bantal sing empuk berhadapan-hadapan nek semuanya berhadapan-hadapan terus beda ngono ya jagongan di swarga lakone apik taat ning Allah Rasulullah jenengan kula digajar isola swarga bareng-bareng iso jagongan meneh ala surure mutaqabilin wa hasuna ulaika rafiqa lan kau mengkono kabeh mulai taat nang Allah Rasule lan kumpul nek wong syuhada sholihin mau iku fadlu al-fadlu anugerah minallahi sari Gusti Allah wa kafa wis cukup pol-polan bila ilawan Allah apane aliman kang moho mudane ini pirsa kudu pirsa ora cerita-cerita aku seneng tenan sampeyan ora usah omong seneng ya nurut ambek perintahe seneng mbek Kanjeng Nabi kudu nurut perintah Nabi seneng ambek cewek kudu seneng nyenengno cewek ngindari larangan cewek seneng mbek kiai kudu seneng ngambil latine kiai nurut perintah kiai iku seneng ora usah dicita-citakake Gusti Allah wis mau pirsa wa kafa billahi alim cukup pol Gusti Allah iku maha pirsa ora usah nyoro-nyoro aku ini kan pakai tenang ora usah diulang Gusti Allah maha pirsa wa kafa billahi alim dan itu manfaat Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanaka la ilaha illa anta innaka antal alimul hakim subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi bismillahirrahmanirrahim la yasbiqu khairan illa Allah bismillahirrahmanirrahim la yasbiqu su'a illa Allah
Bismillah masya Allah maka min nikmatin wa min Allah Bismillah masya Allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma amartana bidu'a wa wa'adtana bil ijabah wa ta'awunaka ma amartana fastajib lana wa wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Sami' ya Alim ya Mu'min ya Muhim ya Salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim ya Rahim ya Latif dzul 'arsyil majid fa'al lima yurid hadzal ya Rahman ya Rabb asyhadu an la ilaha illa anta ya Allah Allahumma la tad'alna fi majlisina hadza dhanban wa ghfarta wa la hamma wa la shakka wa la tayyiba wa la marida illa shafaita wa la dawla illa qita wa la umka illa sakarta wa la hajatan illa qadita min hawati dunya wal akhirati illa Allah wa naj'al hadha al-majlis majlisan mubarakan madiyatan nafi'an wa ghayran batina dunya wa ukhra wa ja'al hatina fi hadha al-majlis man ya mimman yastahiqu rahmatak wa maghfirataka ya Allah ya rabbal alamin wa ja'al bina bina'an mubarakan nafi'atan madiyatan wa batina dunya wa ukhra ya Allah ya rabbal alamin hadza du'a fastajib lana wa ta'ala innaka la tukhliful mi'ad subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi